Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi dzaraini. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa auhalam mus paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ila Musa marang Nabi Musa alaihi salam. Ya ibna Imran, anak lanang Imran. Kun ana sapa sira? Kun ana sapa sira ana iku yaqdonan. Ana iku yaqdonan wong kang ilingan. Ana iku yaqdonan wong kang ilingan. Wartad lan nolak sapa sira. Wartad lan nolak sapa sira li nafsika maring awak dhewe sira. Wartad lan nolak sapa sira li nafsika maring awak dhewe sira ikhwanan ing pira-pira kanca. Fakulu hidinin mongko utawi saben-saben sanak waswahibin lan konco iku la yuwaziru ora bisa nulungi sapa kul ka ing sira ora bisa nulungi sapa kul ka ing sira ala masarroti ing atase ridone ingsun. Fagwa mongko utawi kul iku aduun musuh. Ya Musa he Musa man utawi apa iku lakat kedue sira ma utawi apa iku lakat kedue sira walidari dolimina lan kedue omahe pira-pira wong kang padha dolim. Walidari dolimina lan kedue omahe pira-pira wong kang dolim. Falaisat mongko ora ana laka tetep kedue sira iku bidarin omah. Akhrij metu sapa sira anha saking dan hammaka ing susah sira wa farid lan misao sapa sira ha ing adar dikolbika ing dalem ati sira. Fabisat mongko ora ana apa adaru omah ya ada ilali amilin kedue wong kang ngamal kang amal sapa amil via ing dalem dar al khaira ing kebagusan. Fanikmat mongko saenak-enake apa adaru omah ya ada. Ini artinya Allah itu menasihati atau memberikan wasiat kepada Nabi Musa bahwasanya ketika berada di
kampung atau desanya orang-orang yang dolim, maka pergilah dari situ, karena itu adalah Fabisat Daruyah, rumah yang jelek, rumah yang tidak bagus untuk ditempati. Nah, tapi kalau ada rumah atau kampung atau lingkungan yang di sana itu orang-orangnya beramal baik, maka itulah rumah yang baik. Ya Musa, ya Musa, ya Musa, ya Musa, ini sak temene ingsun, ini sak temene ingsun iku mursidun, kang nginjen-nginjen sapa ingsun lidolimi kedue wong kang dolim, hatta akhodu sehingga natrapi sapa ingsun, hatta akhodu sehingga natrapi sapa ingsun, hatta akhuda sehingga natrapi sapa ingsun ing bisa ing dolim liman maring wong dolama kang wis dolim sapa, dolama kang wis nganiaya sapa dolim hu ing man. Ya Musa, ya Musa, idza ra'aita nalikane weruh sapa sira alhina ing sugih mukbilan hale madhep fakul mongko ngucap sapa sira dzambun utawi dosa iku jilat den cepetake apa ukubatuhu akibate utawa siksane dzambun. Wa idza ra'aita nalikane weruh sapa sira al-faqra ing kefikiran mukbilan hale madhep fakul mongko ngucap sapa sira marhaban bisyi'ari sholihina, marhaban tetemu kajembaran bisyi'ari sholihina kelawan tetengere pira-pira wong kang saleh, bisyi'ari sholihina kelawan tetengere pira-pira wong kang saleh. Ya, kalau orang saleh itu orang yang baik itu kayak gitu. Memang terkadang itu kalau orang-orang sufi itu ya memang susah untuk diikuti. Kita ini sebagai orang awam itu ya agak berat, karena sufi itu orang yang zuhud, orang yang sudah tidak memikirkan dunia. Maka mereka ketika ada sesuatu yang menyenangkan, ya di sini dikatakan idza ra'aita al-ghina, ketika kekayaan itu datang kepada kita, itu kita disuruh mengatakan atau berdoa dzambun jilat ukubatu. Wah, ini siksa sangat cepat datangnya. Tapi ketika kefakiran yang menimpa kita, maka kita ucapkan selamat datang, wahai tanda-tanda orang soleh. Jadi tanda-tanda orang soleh itu kalau menurut para sufi itu adalah mereka itu dijauhkan dari gemerlapnya dunia. Nah, ini ya susah bagi kita orang awam, ya nggak bisa ini, nggak bisa, nggak memiliki materi atau apa ya, fakir itu kan berarti butuh. Seseorang yang kalau dalam konteks fikih itu kan fakir itu berarti orang yang tidak memiliki pekerjaan dan tidak mampu untuk memenuhi kebutuhan hidupnya, kan seperti itu. Siapa yang mau dalam kondisi seperti itu? Tapi Rasulullah terus orang-orang soleh itu sukanya seperti itu. Kan susah itu kita menuju itu. Maka perlu memang ada tingkatannya. Kita mulai dari taubat dulu, yaitu yang disebut sebagai tahali baru tajalli. Prosesnya itu sangat berat untuk menjadi kekasihnya Allah. Ya Musa, ya Musa, ya Musa, ya Musa, la tansa ojo lali sapa sira dzikri ing iling maring ingsun. Fa indanisiyani mongko ing dalem nalikane laline zikir tak suruh dadi akeh apa agunubu pira-pira dosa. Wala tasma lan aja ngumpulake sapa sira almala ing bondo. Fa inna jam'ahu mongko sak temene ngumpulake bondo iku yuksi bisa ngatosake. Iku yuksi bisa ngatosake apa? Jam'ah alqalba ing ati. Ya Musa, ya Musa, kul Musa po sapa sira lidolimi apa pira-pira kang dolim layat guru aja padha iling sapa dolim ing ingsun. Fa inna hum masak temene zalimi iku idadzakaru nalikane iling sapa zalimi ing ingsun akur mongko bakal ngilingi sapa ingsun gum ing zalimi bilaknati kelawan laknat. Di ati krana sak temene ingsun, di ati krana sak temene ingsun iku alaitu, di ati krana sak temene ingsun iku alaitu supata ilak sapa ingsun, iku alaitu sumpah utawa supata ilak sapa ingsun ala nafsi ing atase awak dhewe ingsun an adkura ing arep yen to iling sapa ingsun man ing wong dakara kang iling sapa man ing ingsun. Wa wahalan mus paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ila ba'di ambiyai paring sebagiane pira-pira nabi Gusti Allah alaihi wasallam. Kul ngucapo sapa sira liqaumika maring kaum sira la tadkhulu aja mlebu sapa sira madakhila a'dai
Lata kulo aja mlebu sapa sira madakhila a'dai ing pira-pira nggon mlebune pira-pira musuh ingsun. Madakhila a'dai ing nggon mlebune pira-pira musuh ingsun. Wala talbasulan aja nganggo sapa sira, wala talbasulan aja nganggo sapa sira malah bisa a'dai pira-pira pakaiane pira-pira musuh ingsun. Wala tarkabulan aja nunggang sapa sira, wala terkabulan aja nunggang sapa sira kabeh marang tiba ada ing pira-pira tunggangane pira-pira musuh ingsun. Wala tatmulan aja mangan sapa sira kabeh mapa ima ada ing pira-pira panganan musuh ingsun. Fatakun mongko bakal ana sapa sira kabeh iku ada ing musuh ingsun kama hum kaya utawi ada iku ada ing pira-pira musuh ingsun. Jadi ini larangan untuk kita meniru apa yang dilakukan oleh musuh-musuhnya Allah. Bahkan kita tidak boleh berada satu tempat dengan mereka, tidak boleh memakai pakaian-pakaian mereka, tidak boleh menggunakan kendaraan-kendaraan mereka, tidak boleh memakan makanan-makanan mereka. Artinya kita memang harus menselisih orang-orang yang menjadi musuhnya Allah. Karena kalau kita meniru mereka, memakai pakaian mereka dan juga yang lainnya, fatahun adai kama hum adai, maka Allah akan menganggap kita sebagai musuh kita. Maka ada kata-kata ini ya, mantasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Orang yang menyerupai satu kaum maka dia adalah bagian dari tersebut. Wa wahala musparing wahyu sapa Allah Gusti Allah ila Daud maring Nabi Daud alaihi salam. Kun ana sapa sira di kelawan ingsun ana iku mustaqisan wong kang aring. Kun ana sapa sira di kelawan ingsun iku mustaqisan wong kang aring. Wa min siwaya lan saking sakliyane ingsun iku mustaufisan wong kang gresula, iku mustaufisan wong kang gresula. Ya Daud, he Daud, kul ngucap sapa sira lisidikina kedue wong kang padha bener kabeh min ibadi saking kawula ingsun. Di kelawan ingsun falyafrahu mongko bungao sapa sira kabeh. Wa bidzikri lan kelawan ilang ingsun falyatanamu mongko padha enak-enakana sapa sira kabeh. Artinya kita itu harus BP harus senang mendekatkan diri kepada Allah. Ya, senang mendekatkan diri kepada Allah. Dengan yang lainnya ya kita bersuara apa itu boleh, tapi dengan Allah tidak boleh. Kita harus senantiasa aring-aring, baik-baik sama Allah, berbaik sangka, mendekatkan diri dan yang lainnya. Dan kita hendaknya itu bahagia karena Allah, dan ketika ingat Allah itu kita merasa nyaman. Ya Daud, he Nabi Daud, ya Daud, he Nabi Daud. Habib demeno sapa sira ni ing ingsun. Habib demeno sapa sira ni ing ingsun ila ibadi maring kawula ingsun. Ola mongko takon sapa Nabi Daud, ya Rabbi, duh pangeran ingsun, pakai falan hai kaya apa? Pakai falan kali kaya apa? Uhabib demen sapa ingsun ka ing sira. Uhabibu demen sapa ingsun ka ing sira ilaihim maring ibadi. Kala mung jawab sapa Gusti Allah, zakir ngilingno zakir ilingno sapa sira hum ing ibadi ala ing supata ingsun. Jadi cintailah aku melalui hambaku, itu kata Allah kepada Nabi Daud, habibni ila ibadi, cintailah aku melalui hamba-hambaku. Kemudian Nabi Daud bertanya, bagaimana caranya saya mencintai engkau melalui mereka? Kemudian jawabnya, zakirhum alaihi, ingatkan mereka tentang sumpah. Ya Daud, ya Daud, man utawi sapa wong iku rodda nolak sapa man utawi sapa wong iku rodda nolak sapa man ilaiya maring ingsun hariban kang mlayu, katabtu mongko nulis sapa ingsun hu ing man, katabtu mongko nulis sapa ingsun hu ing man, nulis jahbalan ing wong kang pinter, Ya Daud, idaro eta nalikane weruh sapa sira li kedue ingsun, weruh taliban ing wong kang luru fakun mongko ana sapa sira li kedue ingsun iku khadiman, wong kang
ngladeni. Ya Daud latas al, aja takon, aja jaluk sapa sira ani saking ingsun. Latas al aja takon sapa sira ani saking ingsun takon aliman ing wong kang alim. Kot askarot kang teman-teman mabuk sapa alim. Kot askarot kang teman-teman wis mabukake hu ing alim. Kot askarot kang teman-teman wis gawe mabuk hu ing alim apa adunya dunya. Apa adunya dunya. Faya sudah mongko nyegah. Faya sudah mongko nyegah sapa alim. Faya sudah mongko nyegah sapa alim ka ing sira ansabi saking dalan ingsun. Ini apa namanya itu, orang yang meskipun dia orang alim tapi kalau dia itu suka terhadap dunia maka dia akan senantiasa mencegah orang dari jalannya Allah. Ulaika utai mengkono aliman kot askaron iku kutha utoriki wong kang megot dalan utawa begal. Iku kutha utoriki begal ala ibadi ngansé kawula ingsun. Ada ya orang-orang alim itu yang tergiur dengan dunia, dibayar untuk kemudian menyesatkan orang lain. Itu mereka itu hakikatnya seperti kutha utorik, seperti begal, seperti perampok yang seperti bajing loncat itu ya, membegal orang di tengah jalan. Ya Dauda, Nabi Daud ikmal ngamalo sapa sira. Ya Dauda Nabi Daud ikmal ngamalo sapa sira bi amalil abrori, lawan ngamale pira-pira wong kang bagus. Ya men abrori lawan ngamale pira-pira wong kang bagus. Wala tabassam lan aja mesem sapa sira. Wala tabassam lan aja mesem sapa sira. Fi wajhil fujari ing dalem raine pira-pira wong kang lacut. Wa khalid lan nyampurana sapa sira auliya ing pira-pira kekasih ingsun mukhalaqatan kelawan nyampur temenan. Wa khalif lan nulayani sapa sira. Wa khalif lan nulayani sapa sira adai pira-pira musuh ingsun mukhalaqatan kelawan nulayani temenan. Ya Daud Nabi Daud kun ana sapa sira ana iku yatimi kedue yatim. Lil yatim kedue yatim iku kal abi, kun ana sapa sira yatim kedue yatim iku kal abi wae bapak Asy-Syafi'i kang welas. Asy-Syafi'i kang welas. Azid nambah sapa sira firisika ing dalem rezeki sira. Azid mongko bakal nambahi sapa ingsun firisika ing dalem rezeki sira. Waqfu lan bakal ngapura sapa ingsun ka ing sira andam juga saking dosa-dosa ira. Jadi kalau kita itu berperilaku atau menjadi bapak asuh gitu ya dari orang-orang yatim itu dan memberikan kasih sayang kepada mereka, maka Allah akan menambahkan rezeki kita dan mengampuni dosa-dosa kita. Ya Dauda, hei Nabi Daud. Ya Dauda, hei Nabi Daud. Ya Dauda, hei Nabi Daud abdi. Meremno sapa sira. Hodi meremno utawa njogo sapa sira. Meremno sapa sira. Ya Dauda, Nabi Daud hodi njogo utawa meremno sapa sira torfaka ing telapuan mripat sira. Torfaka ing telapuan mripat sira. Wasun lan njogo sapa sira lisanaka lisan sira. Fa ini mongko sak temen ingsun iku laku itu ora gelem sapa ingsun alfasidina ing pira-pira wong kang fasik. Harus senantiasa menjaga mata dan lisan kita. Wafir lan ngakeh-ngakeh sapa sira minal istighfari saking maca istighfar nafsika kedue awak dhewe sira walil khati'in lan kedue wong kang padha salah. Ya, banyak baca istighfar. Wa auhalan musparing wahyu. Wa auhalan musparing wahyu sapa Allah Gusti Allah taala halim bersapa ila ba'di abiyyi mari sebagiane pira-pira nabine Allah alaihi wasallam. Ukur ilinga sapa sira ing ingsun. Ukur ilinga sapa sira ing ingsun ida godhip nalikane bendu sapa sira. Azkur mongko bakal iling sapa ingsun ka ing sira ida godhip nalikane bendu sapa ingsun. Fala umhaku. Ya fala umhaku. Mongko orang lebur sapa ingsun.
Kalau amhaku mongko orang lebur sapa ingsun ka ing sira fiman ing dalem wong amhaku kang lebur sapa ingsun. Ketika marah kita itu ingat pada Allah supaya tidak marah. Nanti Allah ketika marah itu juga akan ingat kepada kita. Orang kalau marah ingat kepada kita itu kan nanti tidak akan jadi marah. Kira-kira seperti itu. Wa auhalan paling wahyu sapa Allah Gusti Allah ilahi samaring Nabi Isa. An kul arep yen ngucap sapa sira li Bani Israil kedue Bani Israil. Layat kulo aja mlebu sapa sira kabeh baikan omah ing buyutin saking ning buyut sing pira-pira omah ingsun. Ila dikulubin coba kelawan pira-pira ati tohirotin kang suci wa absarin lan pira-pira meninggal khosyatin kang kusuk wa abdanin lan pira-pira badan nakiyatin kang bersih. Wa akhbil lan ngabarono sapa sira hum ing Bani Israil anisa temen ingsun iku la astajibu ora nyembadani sapa ingsun lahum kedue Bani Israil dakwatan ing dakwah wali ahadin lan maring wong suci minal khalqi saking makhluk dibalahum kang utawi madhepe Bani Israil utawa makhluk iku madlimatun dibalahum kang utawi madhepe Bani Israil iku madlimatun kedzaliman. Wa wahalan paling wahyu sapa Allah Gusti Allah ila ba'di anbiya'i maring sebagiane pira-pira nabi Gusti Allah alaihi salam. Abdi kawula ingsun hab awya sapa sira li ingsun min ainika saking mripat sira. Saking mripat sira adumu'a ing pira-pira luh, adumu'a ing luh. Wa min qalbika lan saking ati sira al-khusyu'a ing khusyuk. Sumatku mongko ndonga sapa sira fa ini mongko sak temen ingsun ku astajibu bakal nyembadani sapa ingsun laka kedue sira. Kalau berdoa itu kalau bisa sampai meneteskan air mata dan dengan hati yang khusyuk. Wa ana utawi ingsun iku al-qaribu dat kang parek al-mujibu dat kang nyembadani abdi kawula ingsun. If mandeka sapa sira halal mada ini ing atase pira-pira kota. Halal mada ini ing atase pira-pira kota. Wal husun lan pira-pira benteng alal mata ini ngat pira-pira kota wal husun lan pira-pira benteng wa abli lan memekakno sapa sira wa abli lan nyampekno utawa memekakno sapa sira hum ing madain anmi saking ingsun kalimatain ing rom kalimat kul musapa sapa sira lagu maring madain lan husun layak kuluna aja padha mangan sapa sira kabeh lan iban kejaba ing perkara kang apik. Walaya takal lamunan ojo guneman sapa sira kabeh ilal haqq kejaba guneman kang hak. Wa idza arada lan kang ngarepake sapa ahadun suci minhum saking madain lan husun aduhula ing mlebu fi amrin ing dalem sijine perkara. Fal yatadabbar mongko becik tadabur utawa angen-angeno sapa ahad becik tadabur utawa angen-angen sapa ahad akibatahu ing akibate amr fa in kana mongko lamun ana apa amr iku khairon bagus fal yamdi mongko nerusno sapa ahad hi ing amr wa in kana lamun ana apa amr ana iku syaran Allah fala yati mongko jenengane sapa ahad hi ing amr. Jika kita mendatangi atau tiba di satu wilayah, satu masyarakat, maka sampaikan dua kalimat ini. Yang pertama, jangan makan kecuali sesuatu yang baik, dan jangan berbicara kecuali sesuatu yang sifatnya itu benar. Dan ketika ada seorang dari mereka yang ingin melakukan sesuatu, maka pikirkanlah akibatnya. Kalau akibatnya itu baik, maka lakukan. Kalau akibatnya itu buruk, maka jangan lakukan. Agama itu sesimpel itu sebenarnya. Cuman orang itu kan terkadang pikirannya itu tidak bisa mempermudah, tidak bisa mengetahui akibat dari sesuatu itu, apakah itu baik atau buruk. Banyak orang yang tidak bisa menganalisis seperti itu. Sehingga itulah ada orang menganalisis kenapa agama itu datang untuk mempermudah, memberikan rambu-rambu mana yang baik dan juga mana yang buruk. Sebenarnya dalam hati manusia itu sudah tahu mana yang baik, mana yang buruk. Cuman terkadang
baik dan buruk itu menjadi bias karena berbagai macam faktor kepentingan, faktor pengetahuan, faktor golongan, faktor apapun itu, sehingga kebenaran itu menjadi bias. Maka disitulah fungsi dari agama untuk menyederhanakan itu semua. Jadi kita sekarang itu dengan adanya Al-Quran, dengan adanya Rasulullah itu kita sangat beruntung sekali. Kalian bisa bayangkan ketika tidak ada Rasulullah, tidak ada Al-Quran itu, ya kita sing pinter ya pinter tenang. Seperti para filsuf-filsuf barat itu kan mereka itu mungkin tidak ada aturan yang membatasi mereka, sehingga mereka mencoba untuk mencari kebenaran. Makanya muncul yang disebut sebagai filsafat, ya, cinta kebijaksanaan kan gitu. Terus kalau di dalam Al-Quran contohnya itu Nabi Ibrahim itu kan mencari Tuhan itu sampai menganggap ini dan itu sebagai Tuhannya. Karena memang tidak ada sesuatu yang mengarahkan. Nah kalau kita sekarang kan jelas ada Al-Quran. Kalau kita membaca Al-Quran, istilah kata kebenaran itu di situ. Jadi adanya Al-Quran itu sebenarnya membantu kita untuk lebih mudah memahami mana yang baik, mana yang buruk. Sebenarnya agamanya seperti ini. Seperti yang disampaikan oleh Allah kepada sebagian para nabi itu, idza arada ahadun minhum ad-dukhula fi amrin, ketika ada seorang ingin melakukan sesuatu, falyatadabbar akibatahu, maka pikirkanlah akibatnya itu. Kalau baik lakukan, kalau tidak tidak. Nah ini tidak setiap orang itu memiliki kemampuan untuk melakukan analisis seperti itu, sehingga dibutuhkanlah agama yang menjadi aturannya. Kalau kita bisa seperti itu, ya mungkin agama itu nggak perlu. Karena kalau kita pikir-pikir agama itu ya intinya kebaikan seperti itu. Intinya. Wa auha lan wis paring sapa wa auha lan wis paring wahyu sapa Allah Gusti Allah wa auha lan wis paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ila samaring Nabi Isa alaihi salam. Kul ngucapa sapa sira di Bani Israil kedue Bani Israil. Di Bani Israil kedue Bani Israil. Yahfadu ngrekso sapa Bani Israil ani saking ingsun harfaini ing rong huruf. Kul ngucapa sapa sira lagu maring Bani Israil. Liyardo becik rido sapa liyardu becik rido sapa Bani Israil bidani kelawan bidani dunia kelawan asore dunya li salamati dinihim krana slamete agamane Bani Israil. Kamaro dia kaya oleh rido sapa al dunya wong kang seneng dunya bidani dini kelawan asore agama li salamati dunia pun krana selamate agamane Israel. Kita jangan terbalik berpikirnya, kita menghinakan agama untuk mendapatkan dunia ini. Kadang kan seperti itu ya, menggunakan simbol-simbol agama tapi kemudian menjual agama. Ini jangan sampai seperti itu. Jadi kita itu harus ridho mendapatkan atau menempatkan dunia itu sebagai sesuatu yang rendah untuk mendapatkan keselamatan di dalam agama kita. Sama seperti orang-orang yang memuja dunia itu ya, mereka itu kan sampai merendahkan agama untuk mendapatkan keselamatan dunia mereka. Kita jangan sampai seperti itu. Wahalan wis paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ila Musa maring Nabi Musa. Wahalan wis paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ila Musa maring Nabi Musa alaihi salam. Ya Musa ya Musa, kun ana sapa sira iku katoyi kaya manuk. Kun ana sapa sira ana iku katoyi kaya manuk. Al-wahdani kang ijen. Al-wahdani kang ijen yakulu mangan apa tae min ruusil asjari saking pira-pira pucuke pira-pira wit. Wa yasrabulan ngombe sapa tae, wa yasrabulan ngombe apa tae minal ma'i saking banyu minal ma'i saking banyu al-qurahi kang bersih. Fa idza janna lan nalikane wis peteng, faida jandalan kali peteng buing kaya apa alailu bengi awa mongko manggon sapa tair ila kahfin maring siji gua minal kuhufi saking pira-pira gua. Istighnasan krana aring-aringan, bi kelawan ingsun. Wastihasan lan gesula miman saking wong asa kang maksiat sapa man ing ingsun. Jadi burung itu
kita itu diminta untuk menjadi seperti guru yang tinggal sendirian. Mereka itu makan dari pohon dan mengambil minuman yang bersih. Terus kemudian ketika malam hari mereka itu pergi ke gua untuk apa? Istighnasan untuk bercengkrama, untuk mendekatkan diri, untuk ya bertadabbur kepada Allah itu. Dan niatannya perasaan burung itu katanya kalau di dalam hadis ini ya itu tidak suka terhadap orang-orang yang berbuat maksiat, maka dia memilih menyendiri. Artinya kita lebih baik sendiri tapi dekat dengan Allah daripada kumpul dengan banyak orang tapi tidak dekat dengan Allah. Ya Musa insan temen ingsun iku ala itu supaya ilak sapa ingsun. Ya Musa he Nabi Musa ini sak temen ingsun iku ala itu supaya ilak sapa ingsun. Ala nafsi ing atase awak dhewe ingsun. Ala nafsi ing atase awak dhewe ingsun. Ini sak temen ingsun. Ini sak temen ingsun iku la utimu ora nyempurnake sapa ingsun li mudabirin kedue wong kang angen-angen li mudabirin kedue wong kang angen-angen ani saking ingsun amalan ing amal wala abto anna lan yakti mego temen sapa ingsun wala abto anna yang lan yakti mego temen sapa ingsun amalaku liman ing angen-angene saben-saben wong yu amilu kang angen-angen sapa man goiri ing liyane ingsun. Walau simanna lan yakti bakal meremuk temen sapa ingsun, yakti bakal meremuk temen sapa ingsun dohroman ing gegere wong istanada kang nyenderake sapa man ila siwai maring sakliyane ingsun. Wala utilan nalan yakti bakal dawake temen sapa ingsun wahsyataman ing persulayane man istaknasa kang aring-aringan sapa man diwiri kelawan liyane ingsun. Wala uridonna lan bakal utawa yakti mengo temen wala ridon nalan yakti bakal mengo temen sapa ingsun aman saking wong ahabakan demen sapa man habiban ing kekasih siwa ikang sakliyane ingsun. Jadi Allah itu berjanji tidak akan menyempurnakan amal seseorang yang tidak tadabbur kepadanya, dan Allah itu akan memutus angan-angan seseorang yang berangan-angan kepada selainnya, dan Allah akan menghancurkan bahasa kiasan, dia akan menghancurkan punggung seseorang yang bersandar kepada selainnya. Ini ancaman dari Allah itu, dan Allah akan memanjangkan keburukan seseorang yang mereka itu berdekat-dekatan dengan selain Allah, dan Allah akan memalingkan dirinya dari orang-orang yang mencintai selain Allah. Ya Musa innali sak temene kedue ingsun ibadan utawi ana kawula. Inna jauh lamun munajat sapa ibad ni ing ingsun. Inna jauh lamun munajat sapa ibad ni ing ingsun. Aswaitu mongko nenglengake sapa ingsun. Ilahi maring ibad. Wa inna jauh lan lamun undang-undang sapa ibad ni ingsun akbal tu mongko bakal madhep sapa ingsun alihi ing atase ibad. Wa in akbalu lan lamun madhep sapa ibad. Wa in akbalu lamun madhep sapa ibad alaya ing atase ingsun. Adnaitu mongko bakal merek sapa ingsun ing ibad. Wa in danau lan lamun merek sapa ibad ini saking ingsun korobtu mongko bakal nyedaki sapa ingsun ing ibad. Wa in korobtu lan lamun nyedaki sapa ibad ini saking ingsun tanaftu
tanah tu mongko bakal ngreksa sapa ingsun ing ibad. Wa in walau lan lamun masrahake utawa lamun welas sapa ibad ing ingsun walai itu mongko bakal welas sapa ingsun ing ibad. Wa in sofulan lamun padha bersihake sapa ibad ing ingsun sofa itu mongko bakal bersihake sapa ingsun ing ibad. Wa in amilun lamun ngamal sapa ibad li kana ingsun jaza itu mongko bakal bales sapa ingsun ing ibad. Ana utawi ingsun iku mudhat biru umurihim zat kang ngatur pira-pira perkarane ibad. Wasa isu qulubihim lan kang dasari pira-pira atine ibad wa ahwalihim lan pira-pira tingkahe ibad. Lam aj'al ora ndadekake sapa ingsun li qulubihim maring pira-pira atine ibad rohatan ing istirahat bila kudu kejaba ing dalem ngilingi ing sun bahwa mongko utawi zikri iku li asqomihim pira-pira wong kang lorone ibad iku li asqomihim kedue pira-pira wong kang lorone ibad sifat utawi dadi tangga jadi Allah itu akan berperilaku atau bersikap sebagaimana sikap kita kepada Allah itu. Kalau kita bermunajat kepada Allah, maka Allah akan memperhatikan kita. Kalau kita memanggil Allah, maka Allah akan menghadap kita. Kalau kita menghadap Allah, Allah akan mendekat kepada kita. Kalau kita mendekat kepada Allah, maka Allah akan berada di dekat kita. Kalau kita merasa berada di dekatnya Allah, maka Allah akan menjaga kita. Kalau kita sayang kepada Allah, maka Allah juga akan sayang kepada kita dan seterusnya. Pokoknya Allah itu akan bertindak sebagaimana kita bertindak kepada Allah. Karena Allah yang mengatur segala urusan kita dan yang mendasari semua hati kita dan perilaku kita. Maka kalau kita sudah bisa seperti itu, Allah akan menjadikan hati kita itu senantiasa ingat kepada Allah. Nah, ingat kepada Allah ini bagi orang-orang yang sakit itu ya, bagi orang-orang sakit itu adalah obat yang mujarab. Wa ala qulubihim lan ing atase pira-pira atine. Wa ala qulubihim lan ing atase pira-pira atine ibad dia utawi ana cahaya. Layas tak nisu kang kang ora padha aring-aringan sapa ibad ilati dijaba lawan ingsun. Wala yakutuna lan ora padha nurunake sapa ibad rihala qulubihim ing pira-pira atine ibad ilang indi kejaba kelawan ingsun ing dalem sanding ingsun wala yastakiru lan ora tetep ing lawan ibad apa kororun gun tetep illa ilayya kejaba maring ingsun. Wa wahalamus paring sapa Allah Gusti Allah. Wa wahalamus paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ila Daud maring Nabi Daud alaihi salam. Ya Daud he Daud Bashir awaya kabar gembira sapa sira al-mubina ing pira-pira wong kang gawe dosa wa amdilan medhen-medhenano sapa sira asidikina ing pira-pira wong kang bener. Pakola mongko takon sapa Nabi Daud ya Rabbi do pangeran ingsun wa kaifa lan hale kaya apa undiru medhen-medheni sapa ingsun asidikina ing wong kang bener wa ubasyirulan bebungah sapa ingsun al-mubina ing pira-pira wong kang gawe dosa. Nah, ini perintahnya adalah berilah kabar gembira kepada orang yang melakukan dosa dan berilah peringatan kepada orang-orang yang benar. Mungkin ditanyakan, kok bisa saya harus menakut-nakuti orang yang benar dan memberikan kabar gembira kepada orang yang berbuat dosa? Kalau mau menjawab sapa Gusti Allah, kalau mau dawuh sapa Gusti Allah Bashir bebungah sapa sira al-mubina ing wong kang padha dosa. Bashir bebungah sapa sira al-mubina ing pira-pira wong kang padha dosa.
anahu anahu sak temene mudnitin anahu sak temene mudnitin iku la ta'adzum ora milang-milang agung iku la ta'adzum ora milang-milang agung yang ingsun apa gambun dosa ila gufartu kejaba ngapura sapa ingsun hu ing mudnit atau hu ing dambun ila gufartu kejaba ngapura sapa ingsun hu ing dambun wa andir lan meden-medenana sapa sur asidikina ing wong kang padha bener Allah yujibu ing arep yen to ora nggawuake Allah yujibu arep yen to ora nggawuake sapa sidikin bi amalihim lawan amale sidikin fa ini memesak temen ingsun iku laduku ora nyelehake sapa ingsun adli ing keadilan ingsun wa hisabilan hisab ingsun ala hadin ing atase wong illa halaka kejaba rusak sapa ahad illa halaka kejaba rusak apa ahad. Nah, artinya ini konsep dakwah yang agak out of the box gitu ya, kepada orang-orang yang berbuat dosa itu kita harus memberikan basyirah, kabar gembira. Bagaimana caranya? Orang berbuat dosa kok diberikan kabar gembira? Ya, berikan kabar gembira kepada mereka. Sebesar apapun dosa mereka, kalau mereka mau minta ampunan kepada Allah, maka Allah akan mengampuninya. Nah, kepada orang-orang yang sudah benar, itu kasih mereka peringatan. Jangan kita kebalik. Kadang-kadang konsepnya itu kebalik. Sama orang yang sudah benar itu, mereka diberikan kabar gembira terus akhirnya munculnya apa? Kesombongan, ujub ini. Jenengan teko mriki niku umpun termasuk yang ingkang paling beruntung, paling soleh niku jenengan, karena mau ngaji itu sudah lebih baik daripada ini. Jenengan rajin jamaah itu pasti masuk surga dan yang lain, itu akan menimbulkan ujub ini. Maka kalau konsepnya Buzulil Absor itu, dulu itu Buzulil itu sering mengganggu kenyamanan orang-orang. Nah, ini ternyata dasarnya, landasannya ada gitu. Kepada orang-orang yang benar, sudah benar itu kita justru memberikan peringatan. Apa peringatannya? Allah yujibu bi amalihim. Allah itu tidak heran dengan amal kalian, ya, dengan amal kalian. Dan Allah itu itu akan melakukan hisab, la adhu adli, tidak menempatkan. Ketika menghisab, ketika amalnya itu rusak, maka semua amalnya itu tidak diterima dan tidak bisa menyelamatkan mereka itu. Jadi ini kebalik memang. Bagi orang yang berbuat dosa, kita berikan mereka itu kabar gembira terus. Seperti misalkan perkataan itu tadi itu, ya. Annahu la yata'adzuruni dzambun ila ghafatuhu. Sebesar apapun dosa kalian, kalau mau minta ampunan pasti akan diampuni oleh Allah. Ini kalau kita berdakwah kepada para pendosa ini. Ya, kalau kita berdakwah kepada para pendosa dengan cara inzar itu ya, dengan cara memberikan peringatan, mengancam mereka, kamu itu jangan kayak gitu terus, kalau kayak gitu kamu nanti masuk neraka. Kira-kira itu orang itu semangat untuk menjadi orang baik kan enggak, susah gitu. Jadi kita harus dekati mereka dengan gaya mereka itu. Enggak apa-apa kamu seperti itu, apa itu, yang penting kamu minta ampun lah, baca istighfar sama Allah itu, insya Allah Allah akan mengampuni sebesar apapun dosamu. Nah, itu namanya basyirah. Ya. Jadi konsepnya itu dibalik. Jangan kepada orang-orang yang berbuat dosa kita memberikan ancaman terus-menerus. Terus kepada orang-orang yang sudah benar kita berikan mereka itu basyirah, kabar gembira terus-menerus. Itu mereka akan menjadi orang yang sombong, merasa mereka itu adalah orang yang ahli surga. Terus akhirnya ketika sudah ahli surga itu mereka punya hak untuk menilai orang lain kalau mereka itu ahli neraka. Nah, ini karena munculnya kesombongan atas amal-amal yang mereka lakukan. Padahal belum tentu amal mereka itu diterima oleh Allah. Supaya apa ya? Supaya mereka itu lebih baik lagi dalam beramal. Ya Daud katabtu us nulis sapa ingsun, ya Daud katabtu us nulis sapa ingsun. Ar-rahmata ing welas ala nafsi ingat sawak dhewe ingsun, wa qad itu lan wis netepake sapa ingsun. Wa qad itu lan wis netepake sapa ingsun al-maghfirata ing ampunan liman kedue wong istighfar kang njaluk ampunan sapa man ing ingsun. Afiru ngapura sapa ingsun al-dhunu ing dosa jami'aha ya sakabehane dosa sahiruha. Ya cilike dosa wa kabiruha lan gedene dosa. Walayak bulu lan ora gede. Walayak bulu lan ora gede.
Apa dalika mengkono-mengkono ngapura alaya ing atase ingsun. Apa dalika mengkono-mengkono ngapura alaya ing ingsun walaya ta'adzum lan ora agung apa dalik ing ingsun. Falatulku mongko aja nibakake sapa sira biaidikum. Falatulku mongko aja nibakake sapa sira biaidikum kelawan kira-kira awak sira. Walatak natulan ojo putus asa. Walatak natulan ojo putus asa sapa sira. Warahmatulan utawi rahmat ingsun iku wasiat amot kula syai'in saben-saben suci. Warahmatulan rahmat ingsun iku sababat tetep. Iku sababat tetep. Nggodhobi ing warahmatulan tawi rahmat ingsun iku sababat dingin dhisik iku sababat dhisik apa rahmat nggodhobi ing bendu ingsun wa khazainu samawati lan utawi pira-pira budane langit wal abilan bumi iku biadi ing dalem kekuasaan ingsun wal khair lan utawi kebagusan kulubni sebagai khair iku biadi ing dalem kekuasaan ingsun wala akhlu lan ora nyiptakake sapa ingsun saing siji-siji mas saking barang. Wala aku kang wis ndadekake sapa ingsun li hajatin kejaba ana hajat kanat kang ana apa hajat ana iku mini saking ingsun ilahi maring syai. Walakin tak lama tetapi supaya ngerti sapa sira kudrati ing kekuasaan ingsun. Waliya lama lan supaya ngerti sapa ana dina wong kang padha ningali fi hukmi tadbiri ing dalem hikmah oleh ngatur ingsun wasun ilan oleh ndadekake ingsun. Jadi itu tadi ya, bahwasannya Allah itu mengampuni semua dosa baik kecil ataupun besar. Dan bagi Allah pengampunan itu tidak ada yang besar bagi Allah dan tidak ada yang agung pengampunan itu. Maka jangan sampai kita itu putus asa terhadap rahmat Allah. Rahmatnya Allah itu sangat luas sekali. Ya. Allah itu seperti yang disampaikan kemarin itu ya, kalau seandainya seluruh orang di dunia kumpul jadi satu, ya, terus kemudian meminta sesuatu kepada Allah dan Allah memberikan itu semua kepada orang-orang itu, kepada makhluk itu, maka tidak berkurang sedikitpun kekuasaannya Allah. Begitu juga rahmatnya Allah. Ya, kalau rahmatnya Allah itu diberikan kepada seluruh makhluk itu yang muat. Kalau kita kan enggak, kita terkadang itu jadi orang saja itu, ya orang tua saja, orang tua punya 4 anak saja misalkan itu tidak bisa kemudian kasih sayangnya itu bisa merata, bisa dirasakan oleh 4 orang itu. Tapi kalau Allah itu enggak, kasih sayangnya itu bisa kepada siapapun itu Allah bisa berikan kasih sayang dan tidak akan habis kasih sayangnya Allah. Maka kita jangan putus asa terhadap rahmatnya Allah. Dan ketika Allah menjadikan sesuatu itu bukan berarti Allah butuh terhadap sesuatu itu. Kalau kita menjadikan sesuatu kan karena kita butuh, misalkan kita membuat baju itu karena untuk menutup tubuh kita. Kita menulis buku itu karena sebagai ada kebutuhannya gitulah untuk menyimpan memori keilmuan kita. Kita menciptakan meja itu untuk mempermudah kita menulis dan lain sebagainya. Kalau Allah itu tidak. Kalau Allah itu menciptakan sesuatu lam akhluq syai'an mimma khalaqtu li hajatin kanat minni ilaihi. Allah menciptakan sesuatu itu bukan karena Allah butuh terhadap sesuatu itu, tidak. Walakin kita lama kudrati, tetapi supaya kita itu tahu kekuasaannya Allah dan supaya orang-orang itu bisa mengambil pelajaran dari apa yang diciptakan oleh Allah. Ya Daud, Daud, isma' krungu sapa sira min saking ingsun. Isma' krungu sapa sira min saking ingsun wal haqq utawi hak itu aku ngucap sapa ingsun. Man utawi sapa iku lakia, ketemu sapa man ing ingsun ibadi saking kawula ingsun. Man utawi sapa iku laki ketemu sapa man ing ingsun ibadi saking kawula ingsun wa taiman iku ya kok wedi sapa man ada baru ing siksane man lamun adib monggo ora bakal niksa sapa ingsun duwe ing man lamun adib monggo ora bakal niksa sapa ingsun duwe ing man binari kelawan gemi ingsun. Ya, kalau ada seorang hamba yang takut akan dosa-dosanya maka Allah tidak akan menyiksa mereka. Ya Daud, Nabi Daud, isma' rungo sapa sira mini sing ingsun wal qaulu utawi wal haqqu utawi perkara kang hak iku aku pengucap ingsun. Manut sapa iku laki ya ketemu sapa man ingsun mini bar sing kawula ingsun wa go taiman iku mustahil mungkang isin
mimma asih saking pira-pira maksiate man ansaitu mongko bakal nglalekake sapa ingsun afadota dzambihi ing ngreksa nyiksa man walam as'alan ora bakal takon sapa ingsun hu ing man anhu saking maksiat. Nah, ini kalau ada orang yang malu terhadap maksiat yang dia lakukan, maka Allah akan melupakan siksa untuk dia. Dia Daud Nabi Daud Isma krungu sapa sira min saking ingsun wal haqqu utawi kang hak. Wal haqqu utawi kang hak iku aku lu pengucap ingsun lau ana abdan lamun sak temene kawula minibadi sing pira-pira kawula ingsun iku amila ngamal sapa ibad iku amila amal sapa ibad amal haswat dunia ing bagiane dunya apane dulu ban dosan wa huwa utawi man wa huwa utawi ibadi ya wa huwa utawi abdan iku musirun wong kang netepi alaiha ing atase dulu alaiha ing atase dulu tumanaduna tumuli getun sapa man tumanaduna tumuli getun sapa abdi wastaghfara lan njaluk ngapura sapa abdi ning ingsun maratan lawan ambalan wahidatan kang sepisan wa alim tulan ngerti sapa ingsun min qalbi saking atin abid ana wis atmane abid iku layu itu orang arep patu sapa abid ayal sing arep yen bali sapa abid ilaiha maring duluk abadane belum sak lawase alqa itu monggo bakal buang sapa ingsun ha ing duluk anhu saking abid asra'u bakal cepet-cepet sapa ingsun min hubu titoi asra'u kang luwih cepet alqaituha asra'u kang luwih cepet min hubu titoi saking mudune manuk minas samai saking langit ilal ardi maring bumi pola dawuh sapa Daud Nabi Daud la hidup pangeran ingsun laka kedhi sira alhamdulillah sakabehane puji min ajli dalika saking arai mengkono-mengkono alqaituha minggalika min ajidaka saking arai mengkono-mengkono alqaituha layan bagi ora prayoga liman kedhi wong yarifukan kenal suman ka ing sira ayat to'a arep yen to megot sapa man roja alu ing angen-angene man roja alu ing angen-angene man angka saking sira. Jadi ini kalau ada orang gitu ya yang melakukan dosa sepanjang hidupnya dan kemudian dia menyesali itu dan minta ampunan kepada Allah sekali saja dan Allah tahu kalau hatinya itu tidak menginginkan dia mengulangi itu lagi, maka Allah akan segera membuang dosa-dosa itu dari dalam dirinya seperti atau lebih cepat daripada seekor burung yang turun dari langit itu. Artinya ya cepat. Minta ampunan satu kali saja kalau hati kita itu benar-benar taubatan nasuha, tidak mau mengulangi perbuatan itu, maka Allah akan otomatis langsung menghilangkan menghilangkan dosa-dosa tersebut. Maka kemudian Nabi Daud itu berkata, wahai pangeranku, segala puji bagimu yang mau membuang dosa-dosa orang-orang yang melakukan kesalahan. Maka orang yang kenal dengan Allah tidak mungkin terputus angan-angannya kepada Allah. Maka jangan sampai kita itu ya berputus asa dari rahmatnya Allah. Sebesar apapun kesalahan kita, sebanyak apapun dosa kita, kita masih memiliki kesempatan untuk minta ampunan kepada Allah dan itu pasti akan diampuni oleh Allah kalau kita itu sungguh-sungguh dalam meminta ampun. Allahumma Gusti Allah, Allahumma Gusti Allah, iki mugi paring panjenengan ing kita miladun saking ngersane Tuhan. Allahumma Allah, iki mugi paring panjenengan ing kita miladun saking ngersane panjenengan ajran ing ganjaran aliman kang ageng. Wah bilang mugi nuduhake panjenengan ing kita suratan ing dalan mustaqiman kang jejeg. Wa ja'alna lan mugi dadekake panjenengan ing kita ma'al ladina sartane wong akeh an'amta kang wis paring nikmat sapa panjenengan alaihi ngarse alladina minan nabiyina dayane saking pira-pira nabi minan nabiyina dayane saking pira-pira nabi wasit di dalam biro-biro wong kang bener
wasidiqina lan pira-pira wong kang bener, wasyuhada'i lan pira-pira syuhada, wasolihina lan pira-pira wong kang saleh, wa hasuna lan bagus, wa hasuna lan bagus sapa ulaika mengkono-mengkono nabiyin siddiqin syuhada sholihin apane rafiqon kancane dalika utawi dalikal fadlu ta mengkono-mengkono kang utamaan iku minallahi saking Gusti Allah wa kafalan cukup wa kafalan nyukupi billahi lawan Gusti Allah apane aliman ngerti walhamdulillah sakabeh puji iku lillahi kang Gusti Allah awalan ing dalem kawitane wa akhiran dalam akhire wa batinan ing dalem batine wa dohiran ing dalem dohire wa utawi Allah iku al awalu datang awal wal akhir lan datang akhir wa dohir lan datang dohir wal batin lan datang batin wa Gusti Allah iku dikuli syai'in kelawan suci-suci wa Gusti Allah dikuli syai'in kelawan suci-suci iku alimun datang ngawruhi ma'in perkara sya'a kang kersa sapa Allah ma'in perkara sya'a ma sya'a mau tay perkara sya'a kang karep sapa Allah sya'a kang karep sapa Allah Gusti Allah mau tay perkara sya'a kang karep sapa Allah Gusti Allah ai maujudan iku bakal wujud. Ai maujudun iku tegese bakal wujud. Jadi apa yang dikehendaki Allah itu pasti akan ada. La quwata ora ana kekuatan. Iku maujud ila billahi cukup lawan Gusti Allah. Alhamdulillah utawi sakabehane puji. Alhamdulillah utawi sakabehane puji billahi kadune Gusti Allah. Hada kang wis nuduhake sapa Allah nak ing kita lihada maring iki lihada maring iki kitab wa makunalan ora ana kali kita iku lanah tabiya oleh pituduh sapa kita iku lanah tabiya oleh pituduh sapa kita laula an hadana lamun ora nuduhake ing kita sapa Allah Gusti Allah. Laqad ja'at teman-teman wis teko sapa rusulun pira-pira sapa rusul rabbina pira-pira utusane pangeran kita bilhaqi kelawan perkara kang hak. Allah Gusti Allah iku alamu luweh ngerti sapa Allah wa ahkamu lan luweh bijaksana sapa Allah. Alhamdulillah sekabeh puji kula kagem Allah alladzi yudat alima kang ngerti sapa Allah alisane ing manungsa ngerti mak ing perkara layak lan kang ora ngerti sapa insan. Wassallallahu alaihi wa sallam nama tadi sekolah Gusti Allah ala sayyidina ing atas kita Muhammadin bin Muhammad wa alihi maring keluarga Nabi wasallam sahabat Nabi wassalamualaikum paring keselamatan sapa Allah wa alam bisawab. Selesai alhamdulillah alamin telah selesai. Semoga dapat memberikan manfaat dan tentunya dalam membacakan kitab ini ya pasti ya banyak kesalahan itu. Pasti banyak kesalahan. Semoga kesalahan saya itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala karena kesalahan itu bukan kesalahan yang saya sengaja. Tapi saya yakin banyak sekali kesalahan-kesalahan dalam baca kitab ini. Semoga nanti bisa diulang-ulang sendiri, bisa dicari-cari sendiri maknanya seperti apa, maksudnya seperti apa. Karena kalau cuma mengandalkan penjelasan itu ya biasanya kurang paham, dia harus dimutolaah, harus diulang lagi supaya paham. Saya itu sebelum baca itu juga sudah berusaha untuk murojaah. Saya itu setiap kali mau ngajar itu pasti murojaah. Tidak mungkin saya ngajar tiba-tiba masuk terus baca itu ya enggak. Itu kemungkinan salahnya semakin besar kalau seperti itu. Ya dibiasakan. Kebiasaan kiai dulu, santri-santri dulu itu setiap mau ngajar itu murojaahnya sama ngajarnya itu lebih lama murojaahnya. Saya ngajar misalkan ini baca ini 1 jam, kadang murojaah saya itu bisa 3-4 jam sebelum mulai membaca ini. Semoga bermanfaat untuk doanya sekalian nanti pas di penutupan akhir nanti ya. Insya Allah kayaknya kami sore malam Jumat sekalian nanti biar doanya di situ aja. Terima kasih, kurang lebih mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.